Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Ah, jan Mbak Tatin ya. Awake ya saya lemu. Nggih. Sowan wonten Blitar menika Mbak Tatin. Nggih, Pak. Awake kesini. Dan ki napa ngomong napa? Sowan neng Blitar. Nggih, niki adem banget mriki, Pak, nggih. Apa? Adem. Adem apa aku ora ngrasake adem kok. Kula adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kene? Terus ken napa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo. Senengane kok. Napa sedeng nek kula ten mriku? Sedeng ambok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya, nembang Mbak Tati. Nggih, enten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu iki diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi ya. Nggih. Sesideman. Oh, langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Nggih, bawa? Nganggo. Nggih. Mengke Nanti do apal nek kowe iki nganti kene we apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Niku nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe iki sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ini nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku udan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana budhek mak duar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing sudah rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke nek ana wong ngomong dadi ora ketok nek budhek. Nggih. Wong jane kuwi ngomong gigi. Ngoten ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter mak duar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Awang wis jane ngene iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho, Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Niki muni jelas tene wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae. Ya, dibawani. Wiwitane. Suarane ya cantas ya, Mak. Iya. Nana. Anderek sang peke. Aja ngrespon aku to. Mboten entuk ngrespon. Lah kula krungu e. Oh ayo cok. Ngono kuwi ngapa to? Mbok dikulinake iki ciri khasmu kuwi elik lho. Ngono kuwi. Iya. Gawa sinden kok nggawa cakil. Cakil kok ayu. Kok ngalem ndas sepur. Lah ya nek ora dalem dhewe sapa sing ngalem? Ah wong biayi semene iki ayu ki relatif. Biayi semene ana sing ndelok kowe ayu, ana sing delok kowe ayu ning gegeden ngono ya ana. Ayu ning awake kok lengene sak kempol kowe. Iya ana, dadi aja sok rumangsa pede banget. Nggih niku menurut saya kan relatif gitu. Nek menurut jenengan ayu mboten? Ora. Ora? Ora. Aku ki nek wis kurina weruh ki jenuh. Weruh. Hah? Kurina weruh. Aku nek wis kurina weruh ki jenuh. Nggih niku weluh. Weluh sapa sing weluh? Jenengan mau kok muni weruh. weruh. Kowe kandhani kupingmu selen kok muni. Kene muni weruh kok weluh ki. Lah mau ketoke muni weluh. Mungkin mbok dinoake to nek omong. Ngoten ta.
somong karo kowe iki. Ngarepe wae ora jelas e. Lah aku rak omong kowe iki nek ana wong mbok dirungokke kok wae ngono kuwi apa? Oh nggih, mengke tak rungokke. Nggih. Senengane kok weruh kok weluh. Sawan menyang kota gedhe Bendera terus lelo selendang kuning kang saking wukir karyane Pak Sukron ya Pak Sukron Suwanda ngono ya Mak iya. Salah satu dalang idolaku lho. Oh iya toh. Mampir kok mboten ngajak. Hah? Atenah kokean wong. Iya. Lah napa? Ayo kowe nyuguh rak ya kokean to wis. Oh, disuguh berarti jenengan. Wah jelas ya. Lah niki sing sak bis wae kok mboten dipikirke. Sarep madang sakarepmu ora ya sakarepmu. Mbok ya semen, mbok mikir awake dhewe-dhewe. Oh gitu. Iya kok ya. Oke. Oke apa kaya ora ngerti watake wiyaga. Lah napa? Ku anggere anu rampung terus ming nyodorke nota. Iya. Iya ya Mak. Iya, sarombongan ki paling ora entek 800 ki semangane enak-enak kok dadi 2.400.000. Saiki mesti do nekat aku ya. Nggih wae do nanjake mumpung ora ana bose ngono. Ya wis ben apa-apa. Kowe do arang-arang mangan iwak. Ah iya. Mau nggih maami Pak betul. Ya. Swara kurang permana ning wasis Angungrum marang bendara marang bendara nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Ya mangga terus tresno yuk Terus tresno sesideman. Cek mangga Luwih becik patenan nindang lela liwat kincanging alismu kawasan landang
kagungane pepunden ya Pak Sukron paring ampil gamelan wayang ngono ya Mak iya wis tak ancam nek ora nggone kagungane Pak Sukron ya nggone dulurku lanang Mas Rudi Gareng ya wis pokoke tersedia nek ning Blitar kene iki akeh banget gamelan no. Tur apik-apik tur penak-penak ya terus urip ana kutha gedhe gawe tak tukoke masa isine apa wae yo dangdut kesono yo Latihan sesi depan hospital Kowe becik matenan nimbang papisahan piye kang selesnya tak remangi samudana marang kula warga karo wulan peputra liwat kincanging alis kawasan glendang nadyan posing serius aku isih mampu lateni selaku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung jiwa ragaku tak dorong kehormatan mamrun rukun ngarep urip ana kutha gedhe gawe tak tukoke gawe apa-apa wae nadyan sesama mesti tak cukup. Cukup deh iki malan. Monggo Mbak, panjenengan badhe nyekar menapa? Wah, Niki melatih rinonce nggih. napa? Melatih rinonce. Nggih, monggo. Ya. Kaya cilik-cilikane Elisa iki malan ya. Ya persis ya Mak. Iya. Monggo dipun bawani mboten? Nggih. Oh nggih, kaya cobi. Ya, iki ya bibit iki Mak. Ya piyai bocah-bocah semene iki nek ra dopeni kowe maneman kok. Iya, monggo Mbak Lintang Kairo. Nggih. Kang kadung reronce meleloka tontong Oh, jan. Ya suarane ya Mak. Bocah semono wis galik-galik. Rena. ambong dadi impen Ade. Pepuntone pepuntone banten
dadi sapa nok sampean niku? Nggih, rumiyin bapak kalih ibu. Oh, bapake nggih seniman. Mboten. Oh lho. Nggih. Ibuke Nggih, sinden. Mboten. Nggih. Sampean niku bibit unggul tenan sampean. Bibit unggul tahan mereng iki no iya. Iya, pancen. Di nganu nggih, Mbak, di gula wentah nggih sing apik nggih. Sesuk nek wis gedhe aja gampang kegiwang karo musik-musik modern. Jawa niku apik banget. Nggih. Heeh, ya Mak. Oh, bapake dadi seniman to? Mboten. Lah kok iso ngajari? Nggih, saged sekedhik-sekedhik. Oh, bapake iso sithik-sithik sampean iso akeh ngoten malah. Tapi sakniki ingkang ngajari Bapak Ki Gedhog Siswantara. Bapak? Ki Gedhog Siswantara. Gedhog? Ki Gedhog Siswantara. Oh, Gedhog Nggih, Siswantara. dalang saking Pelemahan Kediri. Oh, nggih. Wah, nggih syukur. Iya. Aduh. Anakku semene luwih gedhe saka iki wis ora ngerti basa Jawa no. Anakmu, nek ngundang mbokne, Mama. Wah, monggo wis tak mulang Bu lho, mesti ora gelem Mama. Nek ana tamu ya malah elek le nyeluk, "Ma, tamu, Ma, tamu." Matamu genti kuwi. Heeh. Masane modern ki kadang kala malah elek lho. Iya tenan. Papa, Mama, wah karena tamu dok-dok kula nuwun, "Ma, tamu." Wah, tanggane krungu malah wirang. Iya. Kalau bocah cilik iso ngunak-unakke mbokne matamu. Heeh. Terus nak mangga. Sing kok wis seneng ya. Manis Enak. ingkang mawe Semene wis laris dadi bintang tamu. Mau bengi nderek Mas Kangkong nggih. Nggih. Nah, sesuk nek mbok menawa insyaallah ngantos Jogja mangke kalih Pak Sino nggih. Iso nderek Mas Rudi Gareng mboten? Kapan niku? Lho, kok kapan niku? Sampeyan niku sok nderek Mas Rudi Gareng nggih. Nggih nate teng desa kula. Oh, nggih. Ya. Biayine ya ora rawuh iki. Lah iya ora rawuh tak ancam pisan. Mas Rene lho. Iya mending. Ya wis lenggah nang kono. Aku tekan kono rekane arep seneng Mas diceritani sedih banget. Ya wis ora apa-apa. Iya. Monggo Mbak dilajengke. Lakae wos mrene nyangking kembang Malah penabukku sing grogi.
Jos, yes. Wah, iki sesuk tenan iki ya. Iso goleke pangan sapa-sapa tenan. Iya. Nggih. Di upakara suarane nggih, Mbak. Ora kokean mangan es. Iya. Es niku teng tenggorokan niku bare gampang rusak. Nggih. Heeh. Kalih disudole pepanas, nggih. Nggih. Awake ireng banget ngene niku. Iya. Men ketok kuning, cantik, nek cantik mengke suarane apik, pasuryane cantik. Wah, sampeyan iku wis ditejak dalang wonten. Yo, Dik, melu aku. Nek purun sementen tak menyang. Lho, penak mawon. Iya. Heeh. Ning aja komersil. Iya. Pokoke nggih kudu empan nggawa papan. Iya. Bentar terus, Mbak, monggo. Iki pasanganku niku nggih. Ya. Neno iki pasanganku mawarku kudu sumangke sinten ngaduk kok malah aduh iki piye. Yo. Nggih sugeng dalu Pakde, Bapak Ibu ingkang sampun tumplek ten mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, kabagas warasan, kesehatan. Pokoke sing terbaik lah nggo masyarakat Blitar nggih Pakde. Ya wis rasa dodol jamu. Ya. Malah pidato ora. Ya. Ki nek sing nyuwun gerajakan Mbak Ayu dibawani ning bawane gelang alit wae kae. Ya. Sing blambiangan.
Heeh, Mambiat Mayun. Ya. Monggo Mbak Anting. Saka ngendi iki? Iki saka Banyuwangi jarine nok. Oh. Ini lek nemu ya ning perapatan Yojo kono. Oh. Ana wong barang kok suarane apik terus tak dusi. Heeh. Ya bawane Mambiat Mayun yo nek wonge kaya kendi. Ha iya. Ning suarane jan wah ya karo dinikmati kok. Ya terus. Suarane gendeng belam miangan. Ayo rada geser larasan lho. Nusan toro Banyu Banyu wangi modar iki kowe modar kowe. Kulangga. Ah iki gamelane larase dhuwure Raja Mak ayo. Jajar ayo. Yo tekan nih. Wetan segera Suaramu elok, ning le nyekeli mic. dhuwur Hah? dhuwur suarane. Iya, mau Pak Suklon wis nganu kok ngendi kok araku. Larase dhuwur lho Mas, mboten napa-napa Pak. Mengke menek aku ya. Lor kidul alas angker Ya. kang kaliyan
Ngopo cah kuwi? Iki kabeh iki do ngematke suaramu kan ngene. Lebono orang-orang iya kok. Iya. Yo. Taman Sarino Swan Toro ya mangga yuk diaturke nak yo yuk Bisik-bisik semayanan mata
Sirisiran anggi gandengan gendeng asli Banyuwangian Sirisiran anggi gandengan gendeng asli Iya, monggo Mbak Ayu menika wonten langgam rengu. Ya, dipun aturaken. Ngono ya, Mak. Iya. Mengko sing wis apal lagu Blitar mau sapa? Si Elisa karo Anting ya. Nggih. Nah, engko dikon nembang lagu Blitar. Ya. Ki ana sing nyuwun. Heeh. Alon-alon. Lah iya lah ora sempat latihan dhewe. Mula ya karo dinengreng nang ngebis mau. Ya, monggo. Langgam rengu. Langsung ngapa nggih bawa, Pak? Nganggo bawa kaya dinikmati to ya tetembangan kok. Nggih. Takon sik. Ya, wis gawe wis. Nggih. Sindenmu jan gajih kabeh. Iki sok besar payu larang ki no iki. Padake sapi wae. Ya, mangga. Mamanise marati neno bacaane mong prasaja lelo gandes luwes tur mrak hati sesuk tanggal 30 November sowan mrene meneh no. Oh iya, sini bali Dinas Pariwisata neng apa gedung apa mau? Jalan Kenari. Oh, kota. Jarine ngono mau fake. Oh iya, wis mula tak catet. Ha nek sesuk kuwi lakone Bagong Ngamuk no. Oh iya, iya. Iya. Aku ki mbuh kok nganti ro yoga dunekke 3 sasi kok mengadol Bagong. Oh, oh. Lah witekno njaluke kuwi terus sing nanggap. Ya. Montang manting tanjena lelo kang masira wong neno gampang temen hamba beda matur sembah nuwun. Ya. Iki uga di streaming langsung nganggo channelku no. Saka Yojo kono padha rawuh mrene. Heeh. Channel Dalang Sena. Bengi iki channel Dalang Sena sing mirsani 9.000 pamirsa. PWKS Live sing mirsani 5.600 pamirsa. Dadi totale 14.000 wong sak donya sing padha nonton pekeliran iki no. Wah, iya. Monggo, Mbak. None sajake katon rengu anteng niku
Yo.